kok bojo mah? Iso. Wong tak mampu dari yang Tak beda. ono yo. Heh. Wong sampe tak unekke wong ya koyo rawok gedoro iki. Jane kowe iki sapa to? Kok wani-wani mlebu Taman Sari kene? Dik tamas ta. Ora sudi kok aku ora kenal karo kowe kok. Ya kenalan. Ya mah. Lah napa kamu? Nek raimu medeni. Raine ku medeni. Iya. Aja kok sawang. Nek terus. Senyawang ngisor. Oh ya wis, nek ngono. Heh, pamongan. Lokong sungkelan mlete. Asli iki. Jajal tak dumuk. Sambel guliti. Iya. Ra ngandel. Aja tiliki. Cari sambel Kurang kuliti. ajian iki kebulanan tak kebo wedok kok iso gragasen Kowe ngene. pengen ngerti? Dalam mencaket-caket darah. Kowe pengen ngerti lanang wedoke aku. Iya. Buka. Saiki. Iya. Buka yo buka aja ning kene. Nek ning ndi? Engko enek ning hotel. Demek-demek kok. Sapa kowe iki? Kowe pengen ngerti aku. Iya. Joko Mercu. Joko Mercu. Sinten Dara? Joko Mercu. Iya Joko Mercu Dara. Pawas Mercu malah. Aku Joko Mercu. Loh, kowe sing mateni karo Bandar Subali. Kowe iki. Kurang ajian iki Dara. Hajar Dara. Ya. Ngomongnya aja cerak-cerak karo Bundar aku kok iso. Aku salahku opo? Turun Dara. Ayo Dara. Bisa. Loro tenang iki. Kenapa? Kowe ngepro yo ngepro. Aku ngeprok lho iki ya. Ning Jawa Tengah aja kok keprok. Wah, lho iku titik kelemahan lho lagi ya di Pas situ. ndase iki mau. Anu lah pokoknya Ben dasar. yo yo yo. Nek dasar ora masalah. Apa nih? Nek telure ya bermasalah. Kok iki lho? Wong-wongan sing kurang Kok ajian. nganti aku mbek piloro iki salahku opo? Lah kowe iki wis mateni karo Bundar aku kakung. Apa ora ngerti? Yen to Bundar aku kakung iki bojone lagi matan suwene gedene. Dadi iki bojone Bandar Subali. Bener. Aku jinggongan. Saiki kok Garwane dadi kan Mas Bandar. Eh? bojone kok Lah wong dadi meteng kok iso ora kok lemu. dadi yen lemu Ya, kowe meteng. meteng. Bojoku meteng kok ora lemu. Terakhir pikiran. Nek bojo pikiran bener iki. Iya. Mikir sapa? Ya pikir kowe ini kok. Rasa gawe-gawe. Sik ah, kowe kok duwe bojo jenengmu wae Joko Aku Mercu. iki sik Joko, aku Joko Mercu. Lah kowe kondo jarine dia bojo. Oh, kok ora iso kok. Ya sebener ki sing piye ya. Nangge to. Aku urung tau di bojo. Jenenge sapa iki? Jiwati. Aku jinggongan. Jiwati. Kok kurang ajar. Tumindak. Ki wis wani merjaya marang garwaku Kang Mas Bandar Subali. Apa lupute garwaku? Nganti aku tumindak merjoyo lan bojomu mergo bojomu wis salah. Wis wani mentang pranatan ana ing Mojopahit. Kagati wong kowe. Dadi perkara Iya. kae Joko Mercu. Iya. Coba to sawet kahanan. Upama to kowe ra mesake marang aku apa? Dicoba kowe mesake jabang bayi sing lagi wae tak kandhut. Kamangka sedelok meneh aku bakal mbabarake jabang bayi. Jinggawati, Apa? aku rumangsa salah. Wis tega mentolo lan bojomu nganti gugur ana ing Medan Naga. Nanging kanggo nebus dosa lan luput. Mungkin aku ora bakal endoso tanggung jawab sak kuwi. Kowe gelem dadi bojo. Kok kepenak temen tembung. Kene apa? Sakwise to garwaku Kang Mas Bandar Subali Iya, iya. mati saka tangan. Lho ning kene kowe kondo kowe bakal ngalem marang Randa. Paribasan nganti aku putih jagat aku ora bakal sanggup gelem, golek ya. bojo. Kowe ora gelem. Ya cincin kuat. Pun kakang Tresno kepati-pati lan kowe iki. Nggih Kang Mas. Nanging wetengmu kok dadi cilik diajeng. Niki kula empet. Apa wis babarke diajeng? Dereng Kang Mas. Nanging Kang kok- Mas, kula nggih tresno karo panjenengan lho Kang Mas. Bajingan ngapa sih kowe? Jebul kowe, minggat kowe. Mas, Dano, kok minggat ning ndi mulai aku ora ro darane. ngakon sapa? Bendaraku wis minggat guru-guru
sing kaya kowe. Waduh, Ya apa? babu. Aja babu. Abdi. Abdi. Nah, kowe dadi abdi kinasihku. Iya. Apano ning tungkuran. Kok Iya. tak bayar piro? Biasane njeluk bayaran piro? Biasanya 75. 75. Abang 16 nih mau dibawa ya, Bu? Lah kok kebangetan bayaranmu mung 75. Gitu 5. Umpama aku duweni abdi kaya kowe, Heeh. iki tak bayar 20.000. Ya, terima ono wong yakin ngono. Lha apa? Lah kok malah kok ngkrik? Mergo suaramu iki apik. Iya. Rupamu najan to ala, ning suaramu iki apik. Wah, nek ngene aja banget-banget ah. Lah piye to? Bojomu lagi meteng lho. Bojomu lagi Wis tak kebuk awet-awet jabang Iki gayu. rayu iki amit-amit sesuk nek metune anak irume padha iru ngene iki. Tak omong sing apik. Mah, Bocah kok ayune ngene. Iya. ya jing wis jing terus. Aku saiki ya Joko Mercu. Bakal dadi abdi kinasihmu. Kowe tak bayar 750. Iya, gelem aku. Tenan. Aku tak pamit sik ya. Tapi Bu. Abdi kaya ngono ngentekno ragat tenan. Jinggoti ninggalake taman pamargi putih. Bantar sebalis ning ilang dadi. Momplange ora kabupaten Grati Pak Lungguh. Kanthi jejuluk Bupati Kebo Mas. Kebo Mas. Sopo kang dadi kon kowe bocah ngendi kanthi kaijenan mlayu-mlayu ana satengah ngalas saya-saya ndak wawas lagi wae kowe Dipun sawangaken kula menika jinggo. Garwanipun Kang Mas Bandar Subali Samendra. garwane Adipati Bandar Subali saka Mbak Lajeng menika diwanuhake aku kang aran Kiajar saka Gambir Seketi. Iya. ngantos kula menika gedlarang-gedlarang wonten sak tengahing jalanan kula menika dipun oyak-oyak Kebo Marjot. Emuju, Kebo Marjot menika sampun nyedani kaliyan garwa kula Kang Mas Bandar Subali. Kapora dinten sak menika. Berarti dipun jeki kaliyan Kebo Marjot Kebo. Aduh. Loh, Sakit, Singgawati. Bapak. Kenapa? Lebat di babaran Wah, di bawah. kono. Sopo? Iki ono satengah ngalas. Jur, rasa babaran. Ya, muga-muga diparingi slamet nggonmu nglairake punang Kanthi slamet nggonmu belajar. Banjur iki anakmu lanang apa wadon? Putra kula mijil, Kang. Lanang. Iya bisa kaya ngene ya. Ngaten nggih, Bapak. Menawi babakan tetenger menika kula pasrahke dhateng Kejawi. Mbok pasrahke kelawan aku. Ya, Singgawati. Ndak jumbuhake marang kahanamu. Mergo sira iki sawijining garwaning bupati banjur nglairake ana satengah ngalas kanthi umbar-umbar. Mula anakmu bakal ndak jenengake Joko Umbaran. Sira tak anak, ayo tak jak bali ana ing Gambir. Ngaten nggih, Bapak. Ayo
ngerti wayah. Ayo dolan ki ning ndi wae bocah. Aku ki ya ora ngerteni lho Pak Ne. Mergo apa putuku Joko bareng. Lah iki yo. Rasani terus, Mbak. Dawa umurmu le. Lah iso lunga metu Rasane omah yo. simbah kok. Arep golek mangan ora ono ya, Mbak? Ayo kebangetan iki kowe yen dolan ora ngerti Ora ngerti wayah. kaya. Ngopo? Metu ya ora Jajal pamit. kentekan sego iki. Ya enak dolan mbane omah jagongan karo wong tuwa-tuwa. Oh, Opo sing dirembug? Oh pancen anane iki wong tuwa-tuwa kok. ora Gini lho, Mbak. Ya ora ono kuwe no. Ya gini nganti aku iki saben dina dolan. Ora betah ning omah. Mergo ora kerasan, ora duweni kanca nom. Ayo kancamu lah yo simbah. Ya beda no, Mbak. Sampeyan iku tak anggap wong tuwa dhewe, ya to. Sing tak karepake sing pantaran kaya aku ngene iki lho. Mula aku digawekno adi. Kowe iki njaluk adi. Kowe iki jaluk adi. Lha nek aku duwe adi to, Mbak. Ngene. Mengko nek aku dolan-dolan karo adiku, ngono. Sembarang. Iya karo adiku. Kok dirungokne? Mongko simbokmu iki wis rondo. Hmm. Ayo simbah lanang karo simbahmu putri iki ya wis tuwa. Jare sapa? Yo. Kowe ajar ngene to, Ger. Lho yo, sampeyan. Sampeyan gene. Aku gawekno adi ayo. Kowe iki aja ngawur. Dadi iki lak yo rondo ra ndek bojo kok. Alah, golek-golek ning jaba ben dene adi aku. Golek sedino ngono. Pokoke nek sampean ora gaweke adi aku, dina iki aku ora bakal bali ning omah. Baran. Sampean gelem apa ora? Ya. Ngene. Piye, Pak Ne? Metu ati. Yen hari-harine si Joko Mbaran kelak isih mbok simpen Isih ning setongku kae rak yo isih to, Pak. nang jero sentok. Ya wis tak turuti le. Joko hari-harimu bakal tak pujuk. Mbah, Kaya ngono. Damel mlebu. Ya, iya. Mbah, Apa? gak nadi aku. Ya wis iki to ya aneh-aneh. Wis ngerti nek biyong iki wis tuwa. Rondo kok jaluk. Alah, jare sapa to yo? Yo. Baran. Umbaran, kowe jare njaluk sedulur, njaluk adi iki lho. Tenan to ora, Mbah? Iya, Gus, sawang. Sama rupane pisan. Rupane yo meh padha karo kowe. Padha gantenge. Lho. Lanang. Lah Ya iya. wis pas. Jare Pak jaluk lanang. Ayo dirilih. Ini karo kowe to, Ger, Baran. Mirip apa wong iki raine pucet ngene kok. Ora pancen lagi bayi yo. Iya. Isih bayi. Mripate biru ya, yo. Iki mau nganggo soplen to. Hei, Ayo sih cilik. hei, coba. Monggo lah keculek lah yo. Ora, Mbah. Badanku ku ben nangis lho, ben nangis. Udang yo sing Halo. Cilu. Cilu. Mbah, Malah karo pinjang to. cilu. Mbah. Malah karo Mbah. Iki piye? Kowe iki udang adimu apa udang mbak? Nanging ning nangker, nanging ning nangkur. Lho mau sampean sing joget. Lah iso. Lho kok ora gelem guyu, Mbah? Ayo sih cilik. Isih bayi urung-urung. Mau, Mbah. Nek ngisakmene kecilikan. Lah mengko nek tajak dolan. Apa aku ki ora disini-sini karo kancaku. Ayo. Halo Joko Umbaran, nggawa adine ngalor ngidul ngetan ngulon. Lah nek ngompol lur piye? Ayo besok gantelan tahun lah yo. Ya ora iso, Mbah. Karepku sepantaran kaya aku gedene ya padha karo aku. Jaluk supaya iki Iya, gede. Ngene. Bene yo. Ayo Pak Ne. Ora ana-ana. Lah ngene iki ngrepotno piye yo. Iki kae disono banyu dike ya. Banyu keke, ya tak omahi banyu panas ya Pak Ne. Ya padha Banyu panas. Yo aja ngono, Mbak. Ben tak bodoli. Banyu gege. Banyu keke, ya ya ya. Kok banyu panas ya Pak Ne? Ya. banyu aki misal. Aneh-aneh. Sampeyan pengen aku betah ning omah yo ngono. Saiki Dadi kok njaluk sing Lah gedhi. dino kecilikan yo. Ah, iki lho. Kowe njaluk kaya adimu gede. Lho kowe gak kurang ajar, Eh, Mbak. Hop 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 hop. Kowe kok ndak? Iki sapa iki? Sampeyan wis
bojo lho iki. Api yo. Aja. Nek pecah seneni mogol. Aja. Kaya mogol iku. Ku meneng ae kuwi ku sapa? Sopo to, Mbok? Gandeng, kok gandeng-gandeng. Lho iya lho, Mbak. Mau lah, jarene Joko Umbaran njaluk adi sing gedhe. Ya lah iki apa? Alah ora percaya aku. Lho iki adimu, Ken. Ayo. Pilih Adikku mau mripate biru. Aja ndelok ya adik kene. Prau. Ya. Ah, dudu iki. Yo begini yo padha. Mau tak dudul kene. Ayo kok padha gantenge, padha baguse. Ora iso no, ganteng aku no. Iki sapa iki? Iki sapa? Simbah Iki Simbah Kakung. Simbah lanang. Yo yo ora ngerti to. Aku Simbah wedok. Yo ora ngerti. Iya. Lah kae? Aku biyong, Ken. Biyong ora ngerti. Iki apa? Biyong iki ibu. Simbah. Ibu ora ngerti. Mama. Nek ora ya mami. Mae. Yo yo. Kowe Kang Umbaran. iki kakang. Aku kakangmu. Dulur tuwa. Simbah lanang. Lanang. Wedok. Biyong mama. Mae. Mama. Mae. Kang Umbaran. Ya aku sapa? Lho kuwi sapa kok Aku malah takok? Oh iya. Ngapa? Nganti lali aku ora tak wenehi jeneng. Pantes kaya wong bingung. Ha iya wis ngene wae. Amarga kedadian saka ari-arimu Umbaran sing gak pujuk nganti dadi ponang Japar Gayi bareng didusi Banu Gege nganti gedhe. Saiki kira ndak wenehi jeneng Joko Pujan. Joko Pujan. Lah kono gara Joko Pujan. Aku Joko Umbaran. Ora iso. Pujan. Aku suruh ngono. Yo. Padha wae jenenge Umbaran Ngono karo ki lho, Mbak. Pujan. Aja jenengno Joko Umbaran. Apa? Jenengno patok apa brosot ngono lho. Kan ngono jenenge. Ora iso. Ketemu luwe ora? Oh. Malah yo isih Aku wis ada, wis ada. bapakne ya. Pangan banget. Ya jadi sik. Ya piye ora melu ah. Artinya di Lah jare mau ora ono Ayo, apa-apa. gentenan. Bingunge yo, Mbak. Mbak. Ini lho, Mbak. Yo gene nganti aku iki njaluk adik kabeh mau ono pamrih. pamrihmu. Sampeyan ora wis ngerti dhewe. Yen aku iki ora bocah cilik wingi sore. Aku wis dewasa. Wis payahe aku nyambut gawe golek duit dhewe. Jadi kowe duwe karep arep lunga ke omah. Oh iya lho, Mbak. Yen mengkone aku lunga ke omah, ning omah iki wis ana Joko Pujan sing bisa ngancane Biyong, Simbah, Iya, apa-apa ana Sang Sabiyantu karo Simbah. Kaya ngono. Lah aku iki, Mbak, aku arep lunga ning Kutaraja. Ning Kutaraja Majapahit. Majapahit, Mbak. Ya, kuwi tiwas kebeneran. Mergo aku krungu kabar yen Majapahit iki lagi wae geger nganake perang gede. Ngono iki, Mbak. Iya, mergo Bupati Kengarang Ibu Matuwet Joko Ngranti iki mbalela. Mongko wong-wong Majapahit ora ana sing bisa ngalahke. Mbok menawa kowe mengko suwita ing Majapahit bisa cilik ngendarat gedene mateni Matuwet, kowe bakal ditampa Ini, Mbak. pasuwitanmu. Kowe ring tiwas kebeneran gegere Kraton Majapahit. Aku bakal suwita nang Kraton Majapahit. Mbok menawa suwitaku Ya. ditampa. Tak lilahi nanging yen wujudmu kaya ngene iki tangeh nganggo lamun mengko kowe bisa oleh kamenangan Sampeyan lawan Bupati Ngranti. sampeyan kok aneh-aneh. Lho. Nek wujudku ngene kok ora ditampa suwitaku. Ngono Ayo. karepe Simbah iki piye? Kowe bakal tak dandani ben ketok sangar, Ben diwedeni. ben diwedeni karo wong-wong ing Ngranti. Ngono wis kene Mbah. Aku manut karo sampean. Utuku aku bisa nyambut gawe. Ngono ayo tak dandani. Jane Simbah ki
sing sangar diwedeni wong saka Majapahit. Ayo pancen kuwi sing ndak karep. Ana nyatane ya panggah bagus kaya ngene. Kowe durung ngerti wujudmu, coba kae ngilo. Gimana ngerti kawujudanmu saiki? Umbaran. Mula sira nganti ndak dandani sing kaya ngene iki ndak jumbuhake marang Bupati Ngranti saiki kang aran Kubu Marcuek. Rupane wujude uga ora beda lawan sira. Saiki aku njaluk pamit. Iki mau lagi ngopo diajeng nilam swati nilam sari? Yen nembe kemawon saged jagung. Kaya ngono. Iki mau anggonku bali tak bilak jalaran. Nalika aku pamit momor kawula ing Kadipaten Grati, sak tengah dalan udan grimis. Aku balik. Balik. Lah ati sing kaya ngene ra balik. Nggih balik nggih mboten napa-napa. Nah, aku kangen karo bojoku sakarone. Kula nggih kangen, kula nggih kangen. Oh, kowe ya kangen. Kowe ya ngono. Iya, tenan piye? Kita estu lho Kang Mas. Engko gelar lair ora padha mergo apa? Atas sing aku Bupati Grati wujudku tenggak mendhuwur kebo, tenggak mengisor kaya dening kowe kabeh. Nggih mboten napa-napa nadyan kawujudan panjenengan kados ngaten. Ora apa-apa. Ning tresna kula menika lair batin. Lair batin. Anut ae. Kula niku mboten mandeng rupane panjenengan lho Kang Mas. Mandang piye sayang? Mboten mawas rupa. Ora ngono to Yayi. Tresna ora mawas rupa to, ati kawitane. Lah iya ora beda kowe. Lamun tresnane aku tulus lahir batin ngono. Lah iki lair batin lho Kang Nah, Mas. yen pancen kowe tulus gandeng aku iki kepengin Kenapa? hawane atis kepengin mbok kladeni Cahayu. Kula damelke kopi. Ora. Anget-anget. Anget-anget ora kuwi sing tak butuhake ya anget ning ora kuwi. Lah lajeng butuhake menapa? Menawa geno sego goreng Yayi. Nggih napa mi godhong ngaten lho
besar kanggone mawar aku mau. Ya. Aja ngersake napa? Aku kepengin mbok keloni, mbok ladeni Cahayu. Dipun keloni. Ati sing ngene lagi. Jenengan kala dalu rek sampun kula ladosi. Apa iya? Alah kok lali jenengan? Tasih kirang menawi. Aku nek bar iki lali. Bangetan. Yen sliramu pungkasane anggonmu leladi dina kapan, Yayi? Lho sampun dek wingi lho kan, Mbak. Kon dek wingi. Nggih, gilirane panjenengan Iki kok. malah saya giliraku. Kok gile semen ya tiba giliran. Ancen wektu kuwi sedelok, cepet mulaya wong ayu rasane kaya ngene ati sih. Aku ladeni ya. Boten kula tanya ben. Yen kaya bener rudha mari beksa.
Pangestumu tak jaluk. Men aku mangerteni sapa menungsane sing bari kaujian. Aku dalem pamit jadian.